Setiap manusia, setiap penciptaan, gelem ora gelem, sadar ataupun tidak, kita mengakui atau tidak, mesti bakal disedakno Gusti Allah. Mesti punya batasan waktu yang ditentukan karo Gusti Allah. Nek pun ngoten, yang perlu kita pikir adalah bagaimana kula jenengan urip mati niku mati husnul khotimah. Secara proses kematian sowane ning Gusti Allah nggawa ngamal sing lah acara ngeten iki niku nambahi ngamal apike wong sing sinten. Kalau berikan hormatan istirahat pun sabaran pada siakan kali secara terakhir di Mayor Asana Sordewa jika sama ini pun antara kalian pun terus atau boleh berangkat nangin sadar ini pun atau akan pangapunten paling mohon maaf saking panjenenganipun mobil atau bapak yang juga boten saged tahu iki lan kita salam lewat Habib Zain Arjuni dan kita sedaya laku-laku datang sore bermusibah nanti ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi nanti salam kesekat dan salam mandanipun selamat kita sedaya amin Allahumma amin. Pada ini secara yang salah singgungan menjumpa dan bersama suatu doa yang berdua masyarakat banyak pun terus atau berkata-kata sebenarnya banyak pun kalau bawa aturakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bi ta'atihi wa zajarana an ma'siyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bi wahdaniyatihi wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu i'tirafan bi nubuwwatihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna bihal istiqamah tasbah wal karamah wa tahsyuruna biha bi'ibadika as-salihin fi sa'adah wal karamah fi dunya wal akhirah amma ba'dah. Julasa ikhwama para alim, para ulama, para kiai, para habaib sedaya ingkang kita mulyakaken ingkang dipun rahmati Allah lan boten saged kula sebat setunggal nanging boten ngirangi rasa taklim kawula. Hadirin hadirat utaminipun ashabil musibah ingkang dinurmatan ingkang dipun rahmati dening Allah lan mugi-mugi pinaringan keberkahan ing dalem dunya dumugi akhirat. Nderek syukur alhamdulillah wonten dalem menika kula jenengan saged nderekaken prosesi ngejekaken yang ketujuh kali. Mugi-mugi sedaya amal saya panjenengan dipun tampi dening Allah sekaligus dadi sebab dipun tambahi maghfirah, dipun tambahi rahmat, dipun Bapak Haji Nur Rahim khususipun anu meber dumateng ahli kita jenengan sedaya mugi-mugi selalu restu dijembaraken dipadangaken kuburanipun kalih Gusti Allah. Kabeh kalih selawat salam selalu kita aturaken wonten haribaan beliau junjungan kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi dengan berkah sholawat kula jenengan tansah dipun bikaati sehingga dados tiyang ingkang enten kemajuan tambah sae dalam kehidupan ini sehingga mengalami kabejan dunia dumugi akhirat amin Allahumma amin. Aslinipun kula mboten pantes sama sekali untuk mewakili Bapak, sangat terpaksa dan mugi dadi sebuah acuan jenengan sedaya nek percaya apapun kudune karo ahline. Nek kula niku ora ahline di kon adine mangke rusak teter wallahu a'lam.
kehidupan ingkang lebih awal ditata inggih punika tingkat kepercayaan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, dengan cara kita meningkatkan kualitas wedi kalih Gusti Allah. Dengan cara itu mboten insyaallah kula jenengan akan mengalami proses hidup yang mudah dan dimudahkan karo Gusti Allah sampai dumugi akhirat akan mengalami kemudahan dan keberhasilan. Zamanipun Nabiullah Daud alaihi salam niku enten seorang raja yang mana rajanya itu diktator, wongnya semena-mena dengan rakyatnya. Akhirnya seluruh masyarakat, seluruh rakyat sepakat matur wonten ngersanipun Nabiullah Daud alaihi salam. Lewat beberapa perwakilan rakyat sowan Nabi Daud yuk matur. Nabi Daud niki ada seorang raja yang mana apa-apa sidik orang nganggo toleransi, apa-apa sidik tidak ada kata maaf. Pokoknya nek dipateni ditahan, pateni penjaraake. Kita niki rakyat soal mriki nyuwun solusi. Bagaimana hal yang terbaik untuk mengatasi hal ini? Akhirnya Nabiullah Daud alaihi salam menjawab pertanyaan perwakilan dari rakyat dengan jawaban sing ekstrim. Beliau ngendikan iki kudune disalib. Mereka disalib ya, dipenteng. Iki nggo sore rajane dicekel bareng-bareng, kita bawa ke atas gunung, engko ning kono disalib. Estu sang raja dicekel, dikeroyok oleh rakyate, terus digawa ning dhuwur gunung, terus niku disalib, dipenteng. Kados gambar Yesus. Setelah disalib, wong kampung kabeh niku mulih. Jenenge dhewean, raja niku bingung. Jadi kondisi paling sulit, kondisi paling terpuruk niku wong mesti bakal ngundang Gusti Allah. Nek memang duwe Gusti Allah. Rajane ngundang Gusti Allah. Ternyata raja niki memang kafir. Dia nyeluki srengenge. Srengenge sliramu wis pirang-pirang tahun kita cilik sampai itu mekaning tua tak sembah. Iki aku butuh pitulunganmu. Ternyata srengenge tidak menjawab. Menginjak malam hari teko bulan, adalah pas musim padang bulan. Sang raja pun bengok-bengok jaluk tulung. Sebab selain menyembah matahari, beliau pun juga nyembah bulan. Bulan, seliramu tak sembah puluhan tahun. Iki aku perlu bantuanmu. Tolong uculi taliku sing mengikat pada tubuh ini. Nggih boten enten jawab. Akhirnya raja ini kelingan. Dadi sakrak ngerti-ngertine wong niku tetap kelingan sebab pernah hidup bersosial. Dia mencoba sekaligus meyakini. Akhirnya nyeluk Gusti Allah bi asma'ihi. Nama-nama yang dia kenal dari sekian asma'nya Gusti Allah itu disebut. Ya Allah antal haq, jenengan niku nyoto jadi sesembahane seluruh alam ini. Kula niki kondisi terpuruk, kondisi pun mboten enten ingkang kula toleh. Pun sekian lama kula maksiat kalih panjenengan, menduakan panjenengan, musyrik dumateng panjenengan.
Neng hari ini juga kula yakin nek jenengan niku wujud, kula yakin nek jenengan niku kuwasa. Kula nyuwun jenengan tulungi. Akhirnya Gusti Allah niku jawab. Mulai Al-Qur'an niku enten ayat wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi. Kita makin terus kula jenengan niku kadang nek pusing ataupun sedang mengalami sebuah masalah yang berat, lagi kondisi sangat-sangat sulit, niki justru sering-seringnya kelangan Gusti Allah. Mulai awal kula ngomong kehidupan yang perlu ditata rapi adalah menentukan yakin, duwe sifat wedi be Gusti Allah. Akhirnya kehidupan itu nanti akan berjalan dengan nyaman. Kalau jenengan nek pusing ekonomi, niku mesti sing digetake kerja keras. Nyuwun sewu bukan tidak boleh. Dunia niku kerja keras, semangat. Neng dari kerja keras itu akhirnya kita memaknainya salah ing dalem oleh nglakoni ngerjani urip. Malah akeh lali nek Gusti. Niki yang jadi masalah. Akhirnya setiap kesulitan yang kita alami, kesusahan yang kita alami, apapun yang jadi repotnya urip justru malah berkepanjangan sebab terlalu banyak aktif ngoyak apa sing dibutuhaken ning lali karo zat sing ngeki kebutuhan. Lalu wong niku angel hasil. Sebab yang memberi keberhasilan orang pernah didekati, neng malah nututi hal-hal kecil yang diberikan. Zaman kula cilik niku, nek meh, zaman cah cilik biyen niku ana istilah demeh, nyolong pitik. Niku gawe contong niku meh, iya ya. Nggih terus iki jagung, pokoke sing rada umure kathah mesti ijek eling. Lah niku barang jagung niku ditutul pitik niki malah iso picek. Walaupun dia sebetulnya melihat ketika dia mau nutul satu biji jagung dia akhirnya picek. Padahal di paril pitik kok malah nusul ning sikile jragane utawa wong sing meh nyolong pitik dia malah dikei pirang-pirang. Berhubung dia salah ing dalam oleh golek hasil, golek apa yang dia butuhkan saat itu butuh makan, dia mau nukul jagung siji akhirnya meripate ora ketok. Dari ketidakketokan pitik itu akhirnya jalannya ora kena. Ini kehidupan. Lah kita niku rahmati Allah ingkang sementen jembare. Kuasane sing sapol-pole kuwasa. Fadlipun Gusti Allah sing luar biasa yang telah dijaminkan terhadap kita niku malah ngoyak terlalu banter. Akhirnya nasib awake dhewe kaya pitik nutul jagung. Urip berkepanjangan ngeluh terus. Sampai mati, pada dirimu sendiri ataupun orang lain. Deloken ketika jagung. Mangke sing diomongno mesti resah, sing diomongno mesti kesulitan. Padahal ada banyak waktu dia ngomong sulit, ngomong rekoso, matur mbek Gusti. Nah ini terus ngelapatek diduweni kita. Pun kembali ke cerita. Akhirnya Gusti Allah niku ngutus Sayyidina Jibril alaihi salam. Jibril iki ana wong karo aku ning gapah luar biasa. Sebab ora tau ibadah blas. Ling kurang ajar ya luar biasa. Wong sing disembah malah makhlukku, ora pernah nyembah aku. Ning hari ini tak delok atine sing wis diekspresikan dengan lesane, dia bener-bener pengen tobat. Dia bener-bener mengakui keberadaanku, mengakui bahwasannya aku adalah Tuhan, aku adalah Allah. Maka seliramu mujuno, ucurono talim. Nah, wong niku duwe keyakinan yang kuat.
Aja muni dunya ora mungkin iku aja muni. Nek sebagai manusia bilang tidak mungkin karena dirimu lemah monggo. Tapi nek bicara ketuhanan niku ora ana barang ora mungkin. Ning ngene teori ketuhanan Gusti Allah niku fitlu kulli mungkinin autarku. Yang mungkin bisa jadi tidak mungkin dan yang tidak mungkin ya iso mungkin. Diwolak-walik. Ning dhuwur gunung niku satu pun tidak ada manusia. Ning Gusti Allah memungkinkan sesuatu yang tidak mungkin, akhirnya raja ini diuculi oleh malaikat Jibril. Putusnya sekampung sowan teng ngene Nabi Daud alaihissalam. Pun esuk paginya sowan. Mbah Nabi Daud, kita masyarakat, kita rakyat ingin melihat kondisi keberadaan raja yang dipun salib, yang dipun penteng ten dhuwur gunung. Keadaane piye? Nabi Daud ngibini, ya wis budal ning gunung, deloken kondisi keadaane piye. Akhirnya tiang kampung rakyat niku munggah ndelok keberadaan raja ingkang dipun salib. Ternyata rajane niku wis ning ngisor sontasane. Nek cara sakniki wis udat-udut nggawa sukun. Tapi bontok kondi ra ngerti. Wong kampung niku bingung. Tidak mungkin ada satupun manusia sebab semua rakyat sepakat orang ana wong bakal munggah rono. Kok bocah iki utawa wong niki iso ujug. Akhirnya wong kampung niku wangsul sowan malih karo Nabi Daud. Nabi Daud ada kondisi keadaan yang menurut kami semua itu tidak masuk akal. Lah napa jare Nabi Daud? Rajane pun diuculi tangane, kondisine nyaman-nyaman saja, selamat dan tidak bermasalah. Akhirnya Nabi Daud ora serontok, ayo aku jalan ning gunung tak melu ngotine. Estu kondisi keadaan sing dipun critakaken kalih wong kampung niku nyata. Nek rajane ra sida mati, rajane ora gene-gene ning tetep di bawah salib itu. Akhirnya Nabi Daud alaihissalam sholat kali rakaat nyuwun pitedah kali Gusti Allah. Gusti, saya ingin jenengan kei informasi dengan keadaan dan kondisi yang kula delok. Niki sungguh-sungguh ajaib. Di balik semua niki enten napa? Gusti Allah ngendika, Daud, sliramu ngerti ya. Bocah iki ora pernah nyembah aku. Bocah iki ora pernah ngibadah. Kawit cilik pol tuwa Gusti Allah ya ora. Ning wingi sore sik pol bengi sing diceluki aku, sing diyakini aku, sing dimantepi aku. Nek wis mulih, wis tobat, mengakui keberadaan dan kekuasaanku, bahwasannya aku adalah sesembahannya Dia. Terus ngene Daud, logikane. Nek Gusti Allah dhewe sing diyakini dhewe, srengenge diceluki, bulan diceluki, wis ora iso manfaati, tegese wis ora iso ngeki pitulung, kok sampe aku diceluk, aku diundang-undang, aku dijaluki tulung, kok aku ora nulungi. Lung bedane srengenge, bedane bulan mek aku lho ngopo. Kok diparel aku ora ngijabahi pandongane, bedane aku dadi Gusti Allah iki mek ciptaanku sing di Gusti Allah nang jero. Dan ini mangga yang perlu kita jadikan acuan. Kudu iso bedakno tata letak Gusti Allah dan tata letak sebab. Nek semua penciptaan hanyalah sebab, dan semua keputusan, semua ketentuan murni ning Gusti Allah. Mulane tetap semangat jenengan. Hal apapun monggo silahkan. Tapi siji, aja nglalekno zat sing duwe mesti. Mane kula delok ngejekaken ngeten iki bahagiane luar biasa. Sebab jenengan wis ora nganggo aturan. Bahagia ora nganggo aturan. Lho nggihmu ora jalan. Kan mboten aturan. Nek ini kebahagiaan kula malah. Sebab ternyata jenengan ya nyaman-nyaman saja. Tidak menganggap dulurmu kena penyakit, ora nganggap dulurmu bermasalah. Salaman ya nyaman-nyaman baik. Boten tegese kita itu menentang boten. Kasunyatan yang terjadi
itu kabeh kersane Gusti Allah, dan kita sudah berlatih 2 tahun. Latihan ning omah, ono sing karantina, ono sing duwe ning leng, ono sing busuk di kamar, ono sing ra wani ketemu wong. Sing lucu niku nek salat jaga jarak tapi bare do salaman niku lucu meneh. Itu bedanya apa? Enak ngeten iki. Estu. Jadi pada diri manusia niku nek Gusti Allah muni menciptakan produk manusia niku kalimatnya luar biasa. Min ahsani taqwimin. Ahsan itu kalimat tertinggi, terbaik, produk terbaik dari pembahanan yang baik. Ini maknanya udah jelas sama semua sistem yang dibutuhkan itu. Kecuali kita punya masalah. Sampai nggak bermasalah, kok malah gawe masalah. Ini udah jujur kabeh. Sampe tak kena corona kabeh. Ono sing meniru ngerak manggu takono ora corona. Nek ngono kudu sampean dirangkek kabeh bareng-bareng. Mun memang Gusti Allah gawe ngoten iki. Hati-hati tetep wong syariat niku ana aturane. Salat pakai gerak. Niku syariat. Pun bareng balik ke cerita. Sayyidina Jibril dipun dawuhi nguculi jur Nabi Dawud dikai informasi Gusti Allah. Dawud jur bedane apa? Aku mbek Gusti Allah iki sing wingi. Nek sampe aku orang ijabah ya Gusti dijabah. Seksekno nek wong iki mukmin tenan. Imane apik tenan. Matine apik tenan. Dibareng wong mati seperti itu mulai tobat. Nah, urip niku sing penting dandani. Nah, Gusti Allah ngeki solusi kehidupan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa man sabara wattaqu. Urip niku kudune siji. Mboten nenten donya niku ora nganggo sabar. Jenengan pengen duwe anak. Bareng bojomu hamil kira-kira 2 hari iso lahirno mboten? Loh, kehamilan 2 hari terus lahirno mboten? Jadi semua ini pakai sabar. Cuman jenengan orang sadar nek wis duwe sabar. Selama ini jenengan ngupokoro anak bojo secara syar'i. Niku jenengan anggerino golek pangan. Nek orang sabar wis nutup. Jenengan nyatane paling urung mutung-mutung. Ya tetep kerja tetep diopeni. Najan bojomu asline ora patek nyenengno. Ya kadang misai wong lanang. Nggih. Nek wong itu dirungokno aja kakek misai. Kondisi wis wedi, ana masalah penyakit. Mbok gawe rada sepi mati pisoi. Iso penyakitan tenan. Jadi yang dimaksud imun tubuh kuat itu tidak hanya diproduksi dari gizi, termasuk dari orang-orang di samping kita. Jadi imunnya wong lanang kuat itu nek sing wedok taat. Wong wedok imunnya kuat nek bendina dikei du. Jadi nguatake imun wong wedok gampang. Kayak duit bendina sehat awet iki. Jadi wong sing duwe wedi mek Gusti Allah, wong sing duwe rasa betul sama Allah, itu akan selalu menjaga hubungan individu dia sama Gusti Allah. Jujur-jujure napa? Dibutuhkan pendidikan, dibutuhkan ilmu bagaimana berhubungan, bagaimana berinteraktif mek Gusti Allah. Mulai kalimatnya yuti'uhu fima amarahu wa yanhahu, selalu aktif untuk mengikuti dan taat dengan semua aturan Allah sekaligus menjauhi semua larangannya Gusti Allah. Mulai kabeh khotib sak alam dunya niku kalimat awal mesti ngoten, ittaqullah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ojo sampai seliramu do mati nek ora netepi agama Islam. Sing diinstruksikan itu ittaqullah.
Kalimat simpelnya selalu nderekno taat mbek Gusti Allah sekaligus menjauhi semua larangan. Niki urip ora penak. Kula wani ketok antang. Apa meneh kalimat itu dari Al-Qur'an. Ora mungkin orang. Jadi solusi paling tepat, jalan keluar paling tepat dan tidak mungkin tidak berhasil. Niku mesti aku. Liyane solusi ini hanya sebatas manusia. Dokter bisa ngasih solusi, ngei obat, ngei resep. Neng angka kematian, hari kematian dia tidak bisa menentukan. Tukang pijat bisa menentukan nek wah, tapi tiba mati dia tetap bisa megani. Atau bahkan ngehatno mboten. Yang terjual, yang ada niku cuman obat neng ora ana ngadol kesehatan. Tidak mungkin ada. Maknanya dulu kondisi keadaan sang raja sangat terpepet dan sangat terpuruk dan dia betul-betul sungguh-sungguh dijaluk karo Gusti Allah semua dapat terselesaikan. Nabi Yunus ketika dieksekusi karo Gusti Allah, beliau dikarantina oleh Gusti Allah yang jero iwak. Ini kalimat yang terucap. Jadi karantina itu sejak zaman dulu. Nabi Yunus itu dikarantina. Kalimatnya beliau sing terucap la ilaha illa anta. Boten enten sesembahan ora ana Tuhan kejaba mung anta jenengan tok siji Tuhan. Nah ini kudu dikatakan dengan keuripan. Boten insyaallah pasti jaminan uripe nyaman penak. Ketika punya Allah, ketika punya Tuhan, ketika duwe sesembahan. Lah sifatnya Gusti Allah niku kudu dibelajar. Mane ngene meh traweh apa bal traweh utawi sifat wajib niku go pujian ambek wong bal traweh. Niku butuh apa mengajarkan anak-anak, mengajarkan orang-orang untuk selalu ingat supaya jadi acuan urip. Nek pun mboten belajar dari ini, rakyat pondasinya lemah. Lah kelemahan pondasi manusia akan menjerumuskan dia ning ngene cara-cara urip sing ora bener. Nah sing perlu dibenahi niku. Lah sampeyan mau golek solusi sing kok goleki solusi wong-wong sing tunggale ora paham untuk mengatasi masalahmu. Bingung ekonomi sing kok goleki solusi kancamu, malah dijak ndelok motor tabrakan deloki nomere. Solusi golek buntut. Berarti setan itu luar biasa. Jadi setan itu golek luar biasa. Jadi setan nek gawe trik untuk mempengaruhi kita. Itu ora kodong jluntrungno dawa mboten siji. Sampeyan tambah orang buntut kuwane. Akhirnya kudu waduh salah. Berarti wingi sing mayat iki hitungane siji mata kelo. Besok tambah nang dalam matune ndok tengah. Dan seterusnya akan seperti itu. Ini permainan setan. Sebab janjinya setan. Lah kita dimain ke kondisi keadaan seperti itu ora tahu paham. Barang yang jelas-jelas Gusti Allah jamin itu rezeki. Jelas. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Ana manafi burine ana ilah niku isbat. Dari semua apapun penciptaan pasti dijamin. Kalimatnya dicetak illa 'ala Allahi rizquha. Nganggo bahasa rizki. Jadi awake dhewe kok sama. Iki malah rada sing wong mriki do pusing. Pokoke sing ra gelem disuntik ora oleh kerja. Wong kene do bingung. Aku ki metu kok PT apa suntik, metu apa suntik. Bingung kabeh. Ana sing etok-etok lara. Ijik mau digoleki. Ana sing wong wedok alasane Pak saya baru hamil kok ada ora hamil blas. Iya nih. Jadi dunia kok medeni kabeh. Lah apapun yang terjadi nek awake dhewe tenan wedine mek Gusti Allah sungguh ya ja'al lahu makhraja. Sampai kan tafsir itu min syada'id yaumil qiyamah. Sampai tutuke akhirat niku lho, sampai digawe wong sing nyaman-nyaman saja. Jadi tidak hanya di sini jaminan itu, sampai di kono.
Kula baleni meneh khotib nek ngomong monggo kita tingkataken rasa wedi kita wonten ngarsa iku sangat betul. Ning sampean ngrungokno ben Jumat ya ora tau krungu ta. Padahal speaker digandani nek puluhan juta. Kupinge isih mesti ora krungu. Kuwi sing dandani ra patek iso ta. Pak. Pun terakhir, setiap manusia, setiap penciptaan, gelem ora gelem, sadar ataupun tidak, kita mengakui atau tidak, mesti bakal disedakno Gusti Allah. Mesti punya batasan waktu yang ditentukan karo Gusti Allah. Nek pun ngoten, yang perlu kita pikir adalah bagaimana kula jenengan urip mati niku mati husnul khotimah. Secara proses kematian sowane ning Gusti Allah nggawa ngamal sing kathah. Lah acara ngeten iki iku nambahi ngamal apike wong sing sedo. Jadi untuk kita yang ditinggalkan orang-orang yang terdahulu, wong tuane kita pun sedo, kita yang punya kesempatan untuk bagaimana membahagiakan dunia. Mulai jenengan sing seneng wayang niku wonten cerita Bima ora ngarep neraka. Neraka iki tak ucap-acir nek aku ora nemono wong tuaku. Niku filosofi, niku adab bagaimana orang-orang terdahulu mengajari nek anak adalah bagian yang sangat-sangat penting terhadap kondisi keberadaan wong tuane sing nembe ngalami ora penak. Baik itu di dunia ataupun ing alam barzakh. Nek kita padha lali. Dan kuburan apa ndak nek main digawe tok. Sebab dilingno tanggone. Kira ning kubur. Bodoh kadang lali. Sebab iki kok merantau. Ora mulai. Mulai bisa larang. Ini ora wae. Jadi muga-muga kula jenengan siji seneng golek ilmu. Ini kan apa? Jadi ilmu kaya golek duit. Nek empun duwe akeh meh diaktifno belanja apapun duwe. Lah sampai ringan mawon, Pak. Wong ning kuburan iki ana sing jenguk ngeten iki ra ngerti. Aku ngene iki maca apa? Takon kancane. Niku karena ora di ilmu. Padha karo sampean ning pasar nggo duit meh itu ku apa sampean? Wong ngiler. Wong urip kok gak ada ilmu meh sak sregepe kaya apa, sehebat apapun dia ibadah tidak mungkin bisa. Sebab kok sing dipraktekno mesti ora sesuai karo sing dikarepno dan sing disembah. Mana kalau semua nanggung mati kan itu sebab sampean rak kaya tangguh karo sapa tetep gelem ngaji. Muga-muga do mati kabeh amin Allahumma. Ya kok apa gelatine. Kon waras-waras semua. Ngoten cedak-cedak jenengan melu apa rutinan ning ndi. Setidake kuping tahu krungu maknane jenengan saya tambah sugih. Dan nek pun sugih mau belanja apapun bebas. Pun paling akhir monggo kita doakan dian sepah kekalih kita sugeng ataupun beliau pun meninggal mugi-mugi dinapunten karo Gusti Allah, disayangi karo Gusti Allah, utaminipun khususipun Pak Haji Lahum warhamhum kama rabbana shighar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Guru-guru kita ngajar zaman cilik kita diulang alif ba, siapapun itu tetap guru kita sampai kiamat pun guru kita. Niki teori urip. Jenengan biyen tau diulang kok sampai orang ngajari wong nang ilmu bahaya. Jadi wong kacau, ing dalem olehmu duwe ilmu sampai ibadahmu mangke kathah. Jadi muga-muga guru-guru kita diridhoi oleh Gusti Allah, dirahmati Gusti Allah, didikake apa yang kita punya dari ilmu itu pinaringan manfaat. Lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
untuk sedaya ingkang rawuh, keluarga kita, tangga-tangga kita, kanca kita, umuman wong Islam sak alam dunya selalu dikai sehat ambek Gusti Allah, dikai pengapunten ambek Gusti Allah. Lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Terakhir min Fatihah kami asabi musibah, mungkin pinaringan sabar, dipun paringi rahmat kalih Gusti Allah dan selalu bisa ngilingi nopo keluarga yang sampun meninggal termasuk panjenengan, dan selalu bisa mendoakan, selalu bisa memberi hal-hal yang terbaik kanggo beliau, sehingga hubungan baik kita karo wong-wong sing muga karo awake dhewe termasuk yang sepah kabeh ijik terjalin walaupun kuning alam liya. Lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ngawula ucapan sikap napa mawon ingkang boten ngremenaken, ingkang boten nyekecakaken, nyuwun ngapunten astu. Tidak ada maksud apapun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina